Ibu ya mugi-mugi diparingin sehat bagas waras. Amin. Bang ya April ki ya rekake ya arep rabi. Ora rekake. Takdire jodoh. Iya, jodoh pasti wis. Wah, moga-moga ya jodohne amin. April, Bang. Iya, April. Tanggal pira? Iso tak kabari. Karena aku woro-woro nak do teko ngono kae. Ya malah beneran. Beneran no. Wah, ya syukur. Tanggal 9 karo tanggal 12 April. Wah. Wis rajok kan. Wayahe anu ngedu. Ngedu apa? Ya ngedu pitik ro jagu. Ngedu jagu. Piye? Ya wis ngono kae. Kaya adate. Wong ya rabi ku ya nganu kok ibadah. Iya ibadah. Wah, Jan. Aku ya matur suwun. Terutama pengrawite ya Pak Bali ini. Sing ngenong Pak Devito. Wah. Sing marahi aku leh kusuluk ya nabian. Wis ngono kae ya Pak Devito kuwi. Ku ya MSN, Magister Seni. Wah. Seni karawitan. Sing ngempel ku ya uga semono uga. Pak D Narto. Wah, apal lho. Bendinane ya takjak. Ngono. Ku ya nganu. Magister hukum. Karo sing Bonang. Kuwi sesepuhe Ngesti Widodo. Mbah Pomo. Kuwi sesepuh ampuh dhewe. Nadyan tuwa ya ning aku rawani mecat. Biasane nek wis tuwane tak tinggal ning omah. Ya kuwi sesepuhe sing mbau reksa. Ampuh lho, Mbah Pomo. Nadyan ngono kuwi. Sak omongan ki ampuh. Mulane iki aja macem-macem karo sesepuh pinasepuh. Heeh. Iki Mas Gareng bisa. Bisa. Engko sik. Iki ya mat-matan sik. Apa? Apa ya? Nduk Dewi sampun. Apa sih Bu? Apa Ibu ya? Simbak. Oh, mboten, nggih. Wah. Nganu wae. Aku yo urung kenalan karo sinden-sindene. Arep lingok sindene iki rada perkiwuh mergo ditenggani karo calon ya. Wah. Ini iki ya kudu waspada. Sing sisih tangan kupas iki. Kulonku. Pangcepeng mikrofonipun, Mbak. Nggih, wilujeng enjing, Pak Dalang. Nggih, Mbak, wilujeng enjing. Paring asma sinten? Menika kula Sita. Sita? Nggih. Oh, saking pundi? Saking Temanggung. Pun kagungan garwa? Derek. Saestu. Nggih, saestu. Jenengan nomor pinten? Kula Nggih. 30. 30. Wah, niku cocok niku. Kalih sinten? Mas kula. Nggih. Malah dijodhokne ta niku kula. Wah, mboten napa-napa. Ya Allah. Ning nggih, tesih anu to. Napa? Virgin. Oh, nggih virgin oh. Oh, Mas Agus. Di nomor urung lagi. Mbak Sita. Nggih. Temanggung. Nggih. Nih sakniki miten pundi? Kula ten Palur ten Solo nggih. Ya, Mbak. Nggih. Ngekos. Nggih. Oh, Sinten sing ajeng bayari? nggih Mas kula niku nek kula nggih mboten mantuk. Kuliah nggih? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus isi napa? Nggih isi. Oh, isi Surakarta weh. Nggih, matur nuwun. Lerete. Wilujeng enjing, Mbak.